Halo, papamu karo mamamu ning endi Mas Bejo? Jarene mau sing lunga ning supermarket. Mungkin dilet engkas mulih, Pak. Oh, ngono to. Oke. Waduh, mama karo papa kok suwe men durung balik-balik. Balike kapan ya? Piye iki omongan karo bapak iki kok selak luwih sisan? Oh ya, jenengmu nak becok toh? Oh, bener. Aku becok, Pak. Soalnya aku jarang ngerti kowe. Tak pikir kowe anak pungut. Hehehe. Kocek lu aku, Cuk. Rasa dipikir tenanan, Cuk. Oke, Pak. Aku yo jarang delok bapak. Amean kowe meh tak usir, Pak. Hah? Walah, kayake aku salah ngomong yo mau. Cuk, kowe kuwi anak kepiro to? Aku durung nikah lho, Pak. Ora ngono maksudku. Kowe anak kepiro saka pira bersaudara? Walah, anak pertama aku, Pak, saka 2 bersaudara. Lah, anak sing kedua sapa jenenge? Keping, nek bapake piye? Bojone wis piro? Wis berapa anak, Pak? Aku durung nikah kok. Walah, tak kira, Pak. Nek kowe kapan rencanane meh nikah, Cuk? Durung kepikiran sik, Pak. Ijek single. Urip digawe santai karo happy. Wae ndak stres. Walah, ketok banget sing rupamu ngenes. Oh, hehehe. Bercanda aku lho, Cuk. Bapak hoo ajae kaya bujang lapuk. Asem, anak sandarupe akan pecuk nyebelin tenan. Hah?